Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi jenengan sedaya dalasan kotrah kalwangsa tansah winantu ing karaharjan. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Andin Lutfiana Gita wonten ing acara waosan cariyos cerkak. Wekdal punika sampun sumodya ngaturaken waosan cariyos cerkak kanthi irah-irahan mantuku. Sepet sebel gregeten kemrompok lan sebangsane tansah ing dodoku. Wah, wong tua kiyen mung manut anak ya ngene iki dadine. Lah witikno, jare jaman saiki jamane kebono sugudel. Kadidane wong tua aku ya nu jaman kelakone. Kula mboten sudi lih, Pak. Menawi jenengan pedhetke bojo Kang Dimun. Senaosa sugih mblegudu, barang sing sugih wong tuane wae kok. Durung karuan Kang Dimun dibagi sugih ye. Kalih melih Kang Dimun niku kampungan. Ngono tembunge Rini, anakku wedok mbarep sing pancen wis wayahe rabi. Rikala wong tuane Dimun sawijining konglomerat kelas desa nembung aku ngajak besanan. Jane aku ya bungah umpama bisa besanan karo Pak Margono. Bungahku yen anakku gelem dipek bojo Dimun ateges padha karo diumbar ceciblonan ana kedung. Arepe langan spegele ora bakal banyu mene asat. Gampange urip bakal kepenak amarga bandane wong tuane Dimun pancen ora ana sing ngungkuli. Paling sugih sadesa dak kira kabeh wong tua duwe pangrasa kaya aku. Seneng yen anake diarepi wong sugih. Nanging rasa senengku kepeksa kagul jalaran tembunge anakku. Yen dak lutsur lah ya bener wae yen anakku moh dipek bojo Dimun. Sebab Dimun pancen bocah pego rada cengo senajan anake wong sugih. Yen cara wayange padha karo Lesmana Mandra Kumara anake Prabu Duryudana. Rodok poh-poh. Ya beda adoh yen kabanding karo anakku wedok secara fisik utawa psikis. Ah, ora usah mikir kampunge to, Nduk. Sugihe kuwi lho. Dimun ra anak tunggal to, Nduk. Gak mungkin to bandane wong tuane tiba sapa-sapa. Ya mesti tiba Dimun. Yen aku dadi kuwe ya gelem, Nduk. Seomben uripmu mesti kepenak. Urip dolanan bondo mesti bakal kajen keringen. Nanging pangrimukku mung dicemes ecepane maula ulet jegadul. Lah mriku yen bapak remen, nggih bapak mawon ingkang nglampahi. Wel kurang ajar tenan bocah ngono kuwi. Lah ning yen emoh apa ya kudu tak paksa. Aku ora njur kelingan anak elek mitra gender. Gara-gara wong tua seneng duwe mantu anak wong sugih, kepeksa anake wedok sing nyatane rupane ayu tenanan dadi korban. Lah wong sing jenenge Titik kuwi wis duwe pasangan dhewe, pilihane dhewe. Mesti wae ora gelem dirabekake wong tuane kanthi Tik pilihane wong tuane sing ora nyocoki atine. Gandeng dipaksa-paksa, temahan bocahe minggat embuh menyang endi. Tekan saiki ya durung bali. Yen ana lakon ngono kuwi rak ya wong tuane sing kepikiran, wong tua sing susah, anak kepeksa dadi korban dak wenange wong tua. Yen ndeleng lelakone Titik sing embuh ning endi manggone saiki, aku najan dudu wong tuane kok ya melu netesake lho. Ya mergo pengalaman kaya ngene iki aku ora wani maksa anakku wedok sing arep dirabi Dimun. Aku emoh ngalami lelakon kaya lik mitra gender sing kepeksa kudu kelangan anak. Rini dhewe katone ya cukup pinter angon kahanan. Duwe cara cespleng piye Tik ora cespleng kuwi. Mergo kuwatir yen dikrimuk terus supaya gelem dirabi Dimun. Rini dadak ngaku wis meteng dhisik ditengi Dwi pasangane, ngono jarene. Embuh bener apa ora lapurane kuwi, nanging minangka wong tua aku kudu keprodoh. Ngendi ana wong tuamu turu amblek yen anak wedok ngaku wis ngandhek. Iya yen ora tenan, lah yen tenan. Rak sida aku dadi pocopane wong sak desa. Apa ora isen yen ngono kuwi? Sidane Rini karo Dwi dak kawinake. Pak Margono sing gagal ngajak besanan uga nekani undangan resepsine anakku wedok. Dak lirik bolak-bali Pak Margono unjal napas meruhi anakku kang pindawa dari kesanding Dwi. Aku ngerti batine mesti dheweke gelo. Gene sing nyanding kuwi kok dudu Dimun anake lanang sing mung siji ndil kuwi. Saumpama Dimun sing seneng ora mung Pak Margono tok, nanging uga aku anakku bakal dadi wong kajen keringan mergo sugih. Jaman saiki sing penting rak bisa sugih kuwi to. Wong kere ora kudu duwe jaman saiki sasat mung kanggo ece-ecenan uripe. Nalika aku nyalami para tamu, kupingku dipisiki Pak Margono. Lirih banget nanging cetha ndak krungu.
Dongak-dongakke anakmu ndang dadi randha ben direlesi Dimun. Soale Dimun emoh rabi yen ora karo anakmu. Aku kaget, nanging dak samudana kagetku karo mesem-mesem nemoni tamu. Lah kok nekat temen to Dimun kuwi. Wong bocah wis kawin barang kok malah ngarep-ngarep randane. Lah yen bocah pego dikapakake, jane mono dadiane wong sugih kirak super penak. Jaman saiki wong wedok kirak paling gampang stratenane. Diuncali duit ijo-ijo sing ana gambare mesem-mesem kae tumpuk apa dipameri banda rak akeh kepincute. Jane yen dheweke gelem akeh perawan sing kepengin dipek bojo. Lah kok malah ngenteni anakku. Oh alah Dimun. Sajake Dwi mantuku uga ngrasa kuwatir yen tresnane anakku wedok suwe-suwe pindah menyang Dimun. Wong ya tunggal sak desa. Mula kanggo njagane supaya ora dumadi bab sing dikuwatirake, sakwise genep sesasi anggone dadi manten, anakku dijak menyang Jakarta golek gawean. Maune aku ora oleh. Pikirku arep dipakani apa ning Jakarta? Wong durung cekel gawe. Ning Jakarta isih golek-golek gawean. Rak yo rekoso to. Wong dipangani dhewe kadang-kadang kangelan, kok gemagah nggawa bojo barang. Rumangsamu Jakarta ki kaya ning desa apa piye? Jakarta kuwi kejem, Jakarta kuwi galak. Yen kowe kepengin ning Jakarta golek gawean ya kono nyang dhewe dhisik. Mengko yen wis oleh pegawean bojomu jupuken. Nanging pramayagaku kang kaya ngono ora bisa ditampa dening Dwi, ketik olehe wangsulan kemaki. Rini semenika sampun 100% dados tanggung jawab kula. Panjenengan sinaosa tiyang sepahipun, nanging sampun kalebet tiyang sanes. Pramila nyuwun pangapunten. Rini tetep kula jak wonten Jakarta sesarengan. Ujaring akatah pados pedamelan menawi sampun gadah bojo utawi sesarengan kalian bojo menika langkung gampil. Kathah ingkang sampun mbuktekaken nggih pangestu panjenengan kemawon ingkang kula suwun. Akhire kanthi mripat kekembeng banyu bening, dikuntapake anakku wedok ndampingi Dwi menyang Jakarta golek panguripan. Dongaku tansah ndlilir mbarengi semilire angin. Muga-muga anakku bisa dadi wong sing kepenak uripe. Muga-muga bisa dadi wong sugih mblegudu najan emoh dipek bojo Dimun sing sugih. Kadidene wong tuwa mesti wae aku tansah ngatu-atu tekane kabar saka anakku. Maune wis tak wanti-wanti teka dok ing Jakarta supaya kirim kabar. Wiwit seminggu nang Jakarta, aku wis ngarep-ngarep kabare. Kepriye wis oleh panggonan apa durung? Yen wis oleh, nggone penak apa ora? Dwi wis oleh gawean apa durung? Seminggu durung ana kabar. Aku isih bisa maklumi. Aku sabar ngenteni. Mbok menawa minggu ngarepe, ning nyatane minggu ngarepe ya ora ana. Aku isih nyoba sabar. 3 minggu, 4 minggu, 5 minggu, 2 sasi, nganti 3 sasi kok ora ana kabar sing mudhun menyang desa. Aku bingung, arep takon gek sapa sing ditakoni. Wong nalika budale ya ora ana sapa-sapa. Ya Allah Gusti, ning ndi kowe ta, Nduk? Ning endi-endi ya muga-muga kowe slamet ya, Nduk. Allahku dleweran saben-saben aku kelingan marang anakku. Saben-saben aku nyawang fotone. Sore kuwi ibarate wong ngorong aku bisa ngombe rasane adem ancles sadurunge awak krasa seger. Rini anakku wedok mulih dhewean ora karo Dwi bojone. Lah bojomu endi? Tak takoni ngono ora sumaur, malah ndungkluk banjur lambene prembik-prembik. Banyu bening mili senter saka pojok mripate. Semenika bapak mboten sisah ngledhengaken Dwi. Dwi menika sanes menungsa ning setan, iblis. Mergi kula teng Jakarta jebule. Tembunge pedhot, tangise ambrol. Banjur keket anggone nggapi aku. Kowe ning kono didol dhuwit, pitakonku. Rini mantuk skala dadaku muntap lir kenetap. Oh, mantu samber gelap. Titenono kowe yen bali, panggigit-igitku. Untuku pating kretek ngempet emosi ing saat-saat mengkono iku. Dadak wayangane Dimun gumawan ing